Jangan kaget kau. Sowo, Antaséna. Kowe sowo. Tumenggung Sumbang Surajigjo. Ayo. Kaya apa aku sing tekani pati? Ayo, ungano dadamu. Modar. Astunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kanika Putra sarawujeng ngandika Kakang Narado wonten ing Bali Martiyo Kundamanik rayi para pun Bathara guru ngaturaken pasegan panakrami sarawujeng ngandika Kakang Resi Narado Kakang Resi Kanika Putra Perkencang laru dayang, pak pong, buk boleng kali cete, sopo sing gawe. Kalau nuni gede, adi pramesti Bathara Guru. Sampun lo tampi akarnya bombong rausin mana pun yang ngerokok isi di pangut dalutal. Asung pambak ini pun matuku adi pramesti manik moyo. Namun kemarin yang ngerokok ngaturakan putio, astut ini pun yang ngerokok kunjuk ngerso matuku adi pramesti Bathara Guru. Kulo nak non. Inggi kakang kulo tampi. Akarya bombong rausing manah mboten langkung kaskecakno anggen jeng ngandika lenggah Kakang Resi Narada inggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ing ngroko isi dipaut dalu-dalu wonten ing Bali Martiyo Kundamanik dinten sak mangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten Surapati Bathara Indra padha prayogakno ngger ngadhep ngarsaning pun Rama ngger atmajaning Sun Bathara Indra Kaulun not meninggi Kanjeng Rama Pukulun Sampun boten kirang sekeco anggen kula ngabian tulung ngerso paduka Kanjeng Rama Pukulun sembahan kula namung dalan ansak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk ngerso paduka Rama Pukulun sembahan kula ing Suralaya Rama Pukulun Bathara Guru iya Bathara Indra ulun tampa Ora liwat pangestu lan tampan ana kulub Indra, kula pun dinggo jimat paripih dayan ana ing kasantosan. Apa dene sira penyarikan prayogakno nggone ngadhep penyarikan. Kawono non nuni nggih Rama Pukulun. Sampun mboten kirang prayogi pesawanipun ingkang putra pun penyarikan. Namung kemarin kula ngaturaken sembah, sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandha padha paduka Rama Pukulun. Iya, penyarikan lun tampa. Akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu lan tampanana pun dinggo jimat paribeh dayan ana ing kasantosan Yama Dipati prayogakno ngadhep ngarsa ulun Yama Dipati
kawula nut-nul nuninggih Rama Pukulun. Sampun mboten kirang prayogi anggen kula ngabian turung resa paduka Rama Pukulun Bathara Guru. Namung dereng lan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra pun Yama Dipati. Kunjuk sandhap padha paduka Rama Pukulun. Iya ya, Yama Dipati ulun tampa. Akarya Bombong Tiasulun ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundhinga jimat paribih. Dayanana ing kasantosan Rama Pukulun sembahan kula. Kakang Narada, Kakang Resi Kanika Putra, punapi di? Mesti kemawon andadosaken kejut raosing manahipun Kakang Resi Narada. Krana dinten sakmangke sanes pepanggihanipun para Jawata. Ingkang pendhak dinten dipun wontenaken madyaning Bale Martiyukunda. Ewadene ingkang rayipun Manikmaya ngatur rawuh jengandika Kakang Resi Kanika Putra madyaning Paheman. Bale Martiyukunda manik dinten sak mangke menika Kakang Narada. Estunipun kejot raos sing manahipun ing raka ing sidhi pangudal-udal. Dene sasampunipun kula tampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Rikelenggan sak mangke ing raka tinimbalan sowan wonten ing Bale Martiyukunda manik. Bidal saking sidhi pangudal-udal mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing raka ing sidhi pangudal-udal. Kejawi namung enggal kula nampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Dene paduka ngawontenaken pasewakan ingkang benih klanadat ingkang sampun kepareng lambah barana ingkang raka ing sidhik pangudal-udal, Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang Narada, menapi? Sawetawis kula raosaken kayiwangan katingal tentrem, ayem, miwah jinem. Sedaya para dewa, para dewi, para hapsara, hapsari sami gesang mawonten ing kayiwangan kanthi kebak ing kanikmatan nanging boten kanyono-nyono. Pinten-pinten dinten menika teka wonten hawa panas ingkang sumundhul wonten ing kawiyat. Akarya gureh rongaipun para dewa, para dewi. Satemah kathah ingkang samya nungsang puyang numbuk bentus pados papan pandelikan krana jerih kelawan goro-goro ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan. Kakang, menawi Kakang Narada periksa menapa ta ingkang dados sababipun dene wonten lelampaning kados mekaten kepareng mbah barana dhateng ingkang rayipun Manikmaya Kakang Narada. Alah dalah. Nuwun mapunten lho, Di. Pandangon paduka menika mujudaken satunggiling panodi menapa saestu lair batos pandangon. Liripun kados pundi dene paduka Kakang Narada paring dawuh mekaten. Ah nggih. Sebab ingkang dados dewaning para dewa nalindraning para Jawata menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun malih kok wujudipun titah swantah nadyan kutu-kutu walang ataga kemawon jinaring wonten ing panguwas Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging sebab menapa namung babakan gara-gara itu manduk wonten ing kayangan kemawon paduka dadak mboyongi sowanipun ing raka ing sidhi pangudal-udal lan nyuwun mriksa dhateng raka pun Bathara Narada. Kakang Narada, punapi? Ingkang dados kami tuwaning kayiwangan menika sinten? Ingkang raka. Monggo kula menika namung jejering nalindra. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangwaosipun Kakang Resi Narada angka kalih. Mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang adamel cangkriman. Teka kula ingkang ngambatang cangkriman menika piyambak. Temtu kemawon wonten ingkang ngambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Pramesti Bathara Guru. Wonten ingkang kula dapuk nyangkrim menika namung jengandika Kakang Narada. Mula kula semanggahaken dhateng paduka Kakang Resi Kanika Putra. Ah, dalah nggih, nggih. Namun nuwun sewu lho. Menawi pambatanipun ing raka ing sidhik pangudal-dal menika mboten cocok kalian penggalih paduka. Kula nyuwun pangapunten, Di. Mboten dados menapa, Kakang. Saking paningalipun ing raka ing sidhik pangudal-dal kula nuwun sewu. Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan menika istunipun wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten kawis upaminipun menapa kemawon setunggal. Wonten wujudipun lemah sangar kayu aeng. Menika ugi saged ndadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Monggo kula tingali mboten wonten lemah ingkang sangar kayu ingkang aeng ing saged nuwuhaken gara-gara. Angka kalih. Inggih menika satunggiling brahmana ingkang tapa.
mongko saking paningalipun ing kala Gusti Pangudal-udal ugi mboten wonten setunggiling brahmana ingkang ngalampah tapa. Angka 3. Satunggiling satriya ing lereh kasatrianipun tumunten ambrahmana lan anglampahi tapa brata. Menika ugi mboten wonten. Inggih. Angka sekawan inggih menika titah ingkang malik tingal. Tegesipun titah ingkang kepengin panguwasipun ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Contonipun duk nalika kayangan menika linurup dening Nalindra Inggilingaya Prabu Naga Pracana duk nalika semanten. Tata gelar lain Naga Pracana kepengin gayuh Dewi Supraba nanging batos piyambakipun kepengin dados nalindraning para dewa ing kayiwangan. Menika ugi saged dadosaken gara-gara menika ugi mboten wonten. Inggih Kakang. Lajeng sinten ingkang kakarya gara-gara menika Kakang? Kula nuwun sewu. Menawi ingkang raka badhe munjuk atmasa paduka dipunasi Baratukur Guru langkung prayogi menapa mboten langkung sae menawi paduka dipunamesti Bathara Guru langkung rumiyin ingkang paring dawuh mangke kula jumbuhaken kalian manahipun ingkang Raka Sidi Pangudal-udal di mekaten munggah tripun ingkang Raka Sidi Pangudal-udal pun Bathara Narada adi pramesti Bathara Guru Bung Mastu Nomo Sidam sekaring bawono langgeng Kakang Narada menapi menapa ing paduka dawuhaken menika wonten setunggal ingkang sisip. Lha nipun ngados pundi? Paduka paring dawuh mboten wonten satriya ingkang ngalampah tapa. Monggo miturut paningalipun ingkang rayipun Manikmaya gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayawangan menika mboten sanes kejawi namung wonten satunggiling satriya ing nedheng tapa brata. Namung kemawon satriya menika mboten nglerehaken dhateng kasatriyanipun tetep angrasuk jiwa kasatriyan namung sak mangke nedheng lampah tapa brata. Alah. Ha, kanthi mekaten menapa sampun paduka ngendikaken menika cocok kalian pemanggih kula. Kakang Rodo nggih ngraos mekaten. Ha nggih. Menawi mboten klentu lho, Di. Menawi mboten klentu nggih menika pamadyaning Pandhawa pun Janaka anggenipun lampah tapa wonten samudra anakan ing mapan wonten lengkaing Gunung Himawat. Mongko Janaka anggenipun lampah tapa menika mboten salamaing tiyang nglampahi semedi. Kanthi alampah semedi mangambang wonten tengahing samudra. Satema karya gara-gara wonten ing kayiwangan. Leres menapa mboten? Kakang Rudha jumbuh kalian paningal kula. Arjuna nedheng alampah tapa ngambang wonten tengahing samudra. Sakmenika kula badhe nyuwun mriksa. Menapa? Janaka anggenipun lampahi tapa mangambang menika nggadahi gegayuhan menapa? Mangkriyen to, menika kok malah kaya wong cangkriman to? Panjenengan istripun sampun mangertos nanging kula ajri nglangkungi dhateng panguwasipun Kakang Resi. Ha nggih, nggih. Menawi telu mekaten kula nuwun sewu. Janaka anggenipun tapa mangambang menika piyambakipun kepengin gayuh kanugrahaning dewa. Inggih menika kanugrahaning Jawata, wujudipun wahyu, wahyu lananging jagat lan curing bawana. Mongko Janaka menika rumaos sampun trep lan sampun jumbuh kalian kasatriyan ingkang sampun dinampan. Kewajiban kasatrianipun Janaka menika sampun komplit. Piyambakipun tau tate dados jagoning dewa, mangrurah satru murka Prabu Niwata Kawaca wonten ing kayiwangan. Tarta lelabuhanipun Janaka tumraping jagat menika inggih sampun boten sagedipun wical mawi cacahing driji. Sampun marambah makaping-kaping titah ingkang angkara murka menika sedaya dipun sirnaken dening pun Arjuna. Mila sampun satrepipun menawi Janaka menika anggayuh wahyu lananging jagat. Gumantung dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe maringaken wahyu menika dhateng pun Arjuna menapa wonten penggalian sanes saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang wonten dawuh miturut Kakang Resi sampun jumbuh lan sampun trep. Inggih. Dhateng sinten malih cobi? Wahyu lananging jagat menika badhe dipun paringaken kejawi namung panengahing Pandhawa inggih menika pun Arjuna. Kakang Rudha kasinggihan mekaten. Mila istunipun kula sampun menggali babakan kanugrahan ing badhe kula tedhakaken wonten ing Madyapada. Wondene kanugrahan menika ing winastan Wahyu Purbaningrat. Wahyu Purbaningrat kasinggihan mekaten. Kakang Rodo, kejawi wahyu menika dados wahyu lananging jagat, esunipun Wahyu Purbaningrat menika kinarya jangkepipun wahyu cahyaningrat. Lho, wahyu cahyaningrat kasinggihan mekaten. Menapa Kakang Rodo supe nalika ingkang rayi matedhaken wahyu ingkang winastan Wahyu Purba Sejati
Wayu Purba sejati menika wonten sekawan cacahipun, setunggal cahyaning rat, angka kalih wimbaning rat, angka tiga reksakaning rat, angka sekawan juwananing rat. Cahyaning rat wahyuning ratu, wimbaning rat babuning ratu. Reksakaning rat wahyuning patih, juwananing rat menika wahyu wadat. Mongko Arjuna ingkang keduga nampi cahyaning rat tegesipun Janaka menika ingkang badhe nurasaken sarta nerusaken wijining nalindra wonten ing nuswa Jawi. Mongko nalika semanten wimbaning rat tinampi dening pun wayah ulun Wara Sembadra ateges sampun trep menawi babuning nalindra daup kalian inggih menika wahyu ning kanalindran ingkang sak mangke badhe matedhakaken nalindra nalindra ing mapan wonten ing nuswa Jawi kakang. Atalah iki iki lajeng kepareng paduka dipramesti Bathara Guru dinten sak mangke gandeng Janaka sampun numbas kanthi alampah topo tegesipun inggih namung Arjuna ingkang sak mangke badhe nampi wahyu purbaning rat jangkep gesangipun Arjuna minangka dados pepethinganing titah minangka dados unusaning jalma piyambakipun sampun ngrasuk wahyu kanalindran ugi sampun ngrasuk wahyu lalananging jagat. Inggih namung Janaka ingkang piniji minangka dadi wiji sejati ingkang satemah sak mangke dados unusaning titah ingkang sak mangke dados utusaning para Jawata mangrurah satru murka wonten ing jagat menika kakang. Ah inggih inggih. Lah ingaten kula sampun mathuk saha kula sampun gathuk. Gandeng paduka dipunsi bareng kula sampun paring pangandikan bilih Janaka ing badhe nampi wayu purbaning rat. Tumuntun samangke ngroko cwadong dawuh menjang menapa? Anggen paduka badhe patedhakaken wahyu purbaning rat dhateng wayah kula pun pamadya. Kakang Rodo, sakpurnaning maswakan menika sampun titiwan ji Janaka nampi wahyu purbaning rat. Mila kakang, sak mangke kula toto-toto cecawis ubo rampenipun samapta ing gati sawiga ing diri anggenipun ingkang rayipun pramesti Bathara Guru badhe matedhaken wayu purbaning rat dhateng wayah kula pun Janaka kakang raja. Thank you.
Astunomo Sidam sekaring Bawono Langgeng Kakang Rodo. Berapa ini? Menika mboten pangling dereng ngantos purnanggen kula. Dawuhaken timbalanipun ingkang rayi teka menika wonten sowanipun Panjo Betari Durga inggih pun permoni Kakang. Ah, perkencang warudha yang mak pak pong mbok boleng kali cedhe sapa sing gawe. Inggih kasinggan mengaten menika pun permoni ingkang sowan. Wah, lha kek ana apa bocah iki kok sowan yahene? Wedha mangkale nyandang lah kok wah meblok kaya ngono. Tumunten ngatimbalana di menapa wigatosipun? Kakang Rodo kula aturi lenggah ingkang langkung mrayogi. Ya inggih ngestaken dawuh. Durga Permoni padha kanthi harja sak prapta kita ning Kayuwangan Suralaya Permoni. Patobat. Sode selikur dina pukul 10 sampe ning ngawi dadan. Nereng sami kula sowan kula kepareng kula katonaken sembah. Semua kemeng mabek di kulonjuk ngerso maduko iwang adi bukulun iya Durga Luntombo orang liwat pengestu lun tambah nono kulapun dinggo jimat pari pindah yang nono ingkasan tosan bukulun nah berkencang waruda yang Durga pada samet mengetunipun iwang rodo wilujeng bekti kulokonjo bukulun iya Luntombo pengestu lun tambah nono ya Permoni kulapun dinggo jimat pari pindah yang nono ingkasan tosan ana wigati apa kita sowan. Moro kakek matur marang Adi Pramesti Bathara Guru Pandya Benari Durga. Nun inggih ngestaken dawuh pukulun. Durga, kula wonten timbalan. Ana wigati apa? Dene kita sowan tanpa ulun timbali, ya bener kita kuwi dadi ganeping Jawata. Tridasa Watanawa. Nanging papan kita ana ing jagat. Mula pendak-pendak kita sowan kudu nampa timbalan ulun. Nanging ya kene titik kelungguhan samengko. Kita mboya ulun timbali teko munggah ana ing Kayuwangan Bathari Durga tumuli matur marang panjenengan ulun. Sama-sama kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Iya ora dadi apa Durga ingkang sepisan. Sowan kula ngersa paduka Iwang Adi pukulun menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka. Iya Luntompo. Akarya bombong tias ulun dene tunggap angka kalih. Estunipun kula menika namung badhe nyuwun mriksa pukulun. Menapa kula menika tasih winengku dening paduka pukulun? Lirik kita matur kaya mengkono. Patobat. Kula menika kemutan saderengipun kula menika dipun sotaken dening paduka Iwang Adi pukulun Pramesti Bathara Guru. Kula menika pun wujudipun Bathari Uma. Ingkang nalika semanten saged angrubuhaken bebeteng jiwa kadewatanipun Iwang Pramesti Bathara Guru wekasan paduka tansah gandrung kalian kula. Iya Durga ulun isih kelingan nalika semana pancen ulun nganti ora ngerti marang jiwa ulun yen to minangka dadi dewa wekasan sasar susur tumindak ulun marang jeneng kita. Tobat. Menapi mekaten paduka tasih kemutan bilih anggen kula tansah andon tresnan paduka Iwang Adi pukulun menika ngantos nuwuhaken jabang bayi ingkang samangke nderek kula gesang wonten ing Madyapada inggih menika putra paduka pun Dewa Srani. Iya menawi ngaten paduka tasih ngakoni menawi Dewa Srani menika putra paduka. Iya ulun isih ngakoni lamun Dewa Srani kuwi atmaja ulun Durga matur sembah nuwun pukulun. Dene sowan kula nesa paduka Iwang Adi pukulun menika wonten gandeng cenengipun kan putra paduka pun Dewa Srani. Gandeng cenenge kelawan atmaja ulun Dewa Srani. Kasinggihan mekaten. Banjur apa kang dadi wigatine? Pukulun mugi andadosna ing kawuningan. Sampun wonten pinten-pinten dinten menika Dewa Srani tansah nangis wonten pepangkonipun ingkang abdipun Bathari Durga. Piyambakipun motah dhateng kula. Gandeng Dewa Srani menika midhanget bilih dewa menika badhe matedhaken kanugrahan. Iki menika wujudipun wayu purbaning rat. Wayu lananging jagat lan curing bawana. Tumunten Dewa Srani samangke multah dhateng kula bilih piyambakipun menika kepengin dados lananging jagat lan curing bawana pukulun. Ngantos kula ndhaken pepinginanipun Dewa Srani menika piyambakipun boten purun. Trimangendhatali murga tresipun nglampos diri menawi Dewa Srani mboten saged gayu wujuding wayu purbaningrat. Mila ingkang saking menika pukulun. Sawanipun ingkang abdipun Bathari Durga wonten ngarsa paduka menika, menawi paduka menika tasih ngemuti bilih Dewa Srani menika putra paduka.
mbok inggih wonten sukune lan ing penggale. Paduka maringaken wahyu menika dhateng pun dewa srani. Awon menapa menawi putra paduka menika ingkang dados lalangin jagat lan curing bawana. Ateges saged anyembo dhateng kuncane asma paduka Iwang Adi Pukulun minangka dados tiyang sepuhipun pun dewa srani Pukulun. Durga, kula wonten dawuh. Ulun lagi wae rembugan kelawan Kakang Narada. Lamun sejatine Wahyu Purbaningrat lelananging jagat mau mbuya bakal tinumput marang Dewa Srani. Sabab ngene Durga. Wong kang bakal numpa wahyu mau tegese wis akeh lelabuhane itu meraping jagat. Luwe-luwe syukur bagi bisa labuh itu meraping kayuwangan. Lah saiki ulun nyuwun priksa kelawan kita. Apa to lelabuhane Atmaja lan Dewa Srani marang kayuwangan sayekti durung ana. Apa lelabuhaning Dewa Srani itu meraping jagat sayekti uga durung ana. Duh nyono cerak nyono yen to nganti ulun maringake wahyu kelawan Atmaja ulun, sinengguh ulun kuwi dewa ingkang mbuh adil, dewa ingkang ora bisa kinarya patuladan. Mula kang sangka kuwi ya Bathari Durga, yen to Atmaja kita ya Atmaja ulun Dewa Srani kepingin kedunungan wahyu kudu ngedhekake lelabuhan tumraping jagat, kudu ngedhekake lelabuhan tumrap jiwa kasatriyane. Iku ingkang wajib dilakoni dening Dewa Srani. Ora kok banjur dumeh Dewa Srani kuwi Atmaja ulun tumuli Dewa Srani bakal nampa wahyu saka panjenengan ulun. Mengko sinengguh ulun kuwi dewa ingkang ora adil, bakal dipoyoki dening para titah, bakal dicacat dening para titah ing mapan ning jana luka. Mula kang sangga kuwi Durga, yen to sowan kita nyuwun kelawan panjenengan ulun Dewa Srani supaya kedurungan wahyu Purbaningrat sing gedhe pangapura kita. Ora jeneng pun ulun ora tresna kelawan Atmaja ulun, nanging sayekti ulun kudu laku adil. Ulun kudu manjing minangka dadi nalendraning para dewa ingkang ora kena mbancin dimban siladan. Mula mat Dewa Srani kandhanana tuturana supaya nggedhekake lelabuhan luwih dhisik. Lamun Dewa Srani mboya duwe lelabuhan sayekti taunana windanana, Dewa Srani ora bakal kedunungan wahyu tekan jaman apa wae Pandya Bathari Durga. Batobat, Tomat. Kraya-raya kula sukan mangsang paduka Iwang Pikulun. Jebul pinanggihipun kula nampi pangandika paduka ing mekaten menika kala wandadosaken tatu lebeting manah kula. Kula tampi Pukulun, kula tampi pangandika paduka. Menika ateges anggen paduka ngakoni bilih Dewa Srani menika putra paduka menika namung kandhek wonten ing pangucap wonten ing kababar wonten ing pakarti. Boten lahir batin anggen paduka ngakoni Adra Srani menika putra panjenengan. Nyatane anake duwe pepenginan wae bapakne ora minangkani, Batobat, Tobat. Keloro-loro ora sing manah kula Pukulun paduka sampun boten tresna sampun Dewa Srani. Dinten samangke malah kula nyuwun pamit Dewa Srani badhe kula pejahi piyambak Pukulun. Durga, sing sabar aja kesusu-susu mundak kesluru dalan buntu. Mboya payuga lamun kita bakal paring pidana kelawan Dewa Srani jer Dewa Srani ora luput. Kajengipun. Kajengipun bade kula pejai. Kula sampun matur nek Dewa Srani ora kelakon kedulungan wayu dheweke arep golek dalaning patimbangane Dewa Srani anak kula menika ngelalu. Luwung kula pejai piyambak kemawon matur. Tobat. Panjenengan menika maring pangandikan ngakoni nek Dewa Srani menika putra panjenengan. Ning nyatane kabeh mau goro. Kala wase wau namung goro. Panjenengan mboten ngakoni putra panjenengan pun Dewa Srani. Nyatane Dewa Srani badhe nyuwun wujuding kanugrahan kemawon, panjenengan mboten maringaken matobat. Sakit manah kula.
Iya Durga. Iya. Iya dos pundi? Nyatane ya ora iso mituruti panjal kok anak batoban benar iki kok mbok ya krasa. Biyen dek jaman panjenengan iki kok ngayonake mbok ne piye ora? Batoban. Awan ora nggo mbengi-mbengi ora nggo awan. Nek ora ketemu Bedari Uma bingung. Nek ora sumandeng Bedari Uma bingung ning bareng saiki anak-anak batoban ora ngakoni karo anake dhewe menika piye piye. Sakit mana kula mulun sakit. Mendak dino krangkring krangkring. Tak kira nek nggowo pi jebul ming beltok. Batoban. Ngajeng griya menika nganti jeblok tinggo tindak Bathara Guru mek kepengin ngiri-iri karo Bedari Uma. Saniki barang wis kelakon anak-anak. Batoban. Ngakoni anake wae ora gelem. Anake duwe panjaluk wae ora minangkani panjaluk. Anak menika terus bundi. Wong tua sing piye? Oh, Mas tu nomo sidap, mboten hong. Kula nyuwun pengen pangandika ke Paduka. Iya, Durga. Ulun bingung, mboten sak bingung. Sampeyan kula aturi menggalih. Awrat pundi Janaka kaliyan pundi Wasrani? Menawi awrat Janaka, kula nyuwun pamit Dewasrani badhe kula pejahi. Ning nek awrat Dewasrani putra panjenengan, wayu purbane rat kedah. Dipun tampi pun Dewasrani pukulun. Iya to, Durga. Yen to pancen kaya mengkono. Ulun kudu madeg minangka dadi wong tuwa, wong tuwane Dewasrani. Mula kita wajib nekseni apa kang dadi ucape Bathara Guru, seksen ana jagat saisine. Lamun dina samengko Bathara Guru bakal maringake purbaning rat kelawan Dewasrani. Ya, mangke riyen, Di. Aruda yang mak mak bong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe lah kok ngaten. Wah, lah panjenengan mika dos pundi lho Di, panjenengan mika dewa. Mengko nalindraning para Jawa to mboten ketak mboten kenging mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong senthik. Dereng dangu angin patuka paring dawuh badhe marangaken wayu menika dhateng pun Janaka nanging bareng suwanipun Durga. Tumuli malih paningal panjenengan marangaken wayu dhateng pun Dewasrani menika dos pundi? Ingkang leres ingkang pundi? Ingkang leres inggih menika purbane rat badhe kula paringaken dhateng pun Dewasrani kakang Rodo. Jalaran Dewasrani menika anak kula piyambak menika atmaja ulun. Menawi ngantos Dewasrani menika mboten nampi wayu purbaning rat ateges kula badhe kecalan dhateng atmaja kula pun Dewasrani. Kana Dewasrani pilih supados pados margining pejah kakang Rodo. Ah, mangkiriyen to, mangkiriyen. Sedaya bab menika dadipun rembak kanthi nalar ingkang ganep sampun ngantos buntung ing tembe wingkingipun. Panjenengan kentemikan mriksa, Janaka menika sampun lampah semedi. Mangka napa sing dilabuhke Janaka tumraping jagat menika sampun komplit. Panjenengan ugi sampun maring dawuh, Kakang Rada, purbane rat menika badhe kula paringaken dhateng pun Janaka. Lah bareng wonten sawanipun Durga, kula nuwun sewu lho, panjenengan menawi ditangisi Durga kok rubuh adeking jiwa kadewatan sampeyan. Lah kok dadi ora duwe jati diri panjenengan mboten gadahi kendali diri mekasan panjenengan rubuh-rubuh gedang amargi panjenengan welas kalian tangisipun Bathari Durga. Tumuli jabel pangandika sing sampun paduka dawahaken menika kala wau. Ah, nuwun sewu lho Di menawi ngaten menika panjenengan menika kula nuwun sewu. Dados dewa. Patuladan. Dados Jawata iki mboten saged dados panutan. Sampun dawaken timbalan lah kok ah mencla-mencle. Kula aturi inget sabda Brahmana Raja sabdaning Nalendra pangandikaning ratu. Ora kena wola-wali kaya Wikrisna tumameng drancang seta tan kena lumebek. Ning panjenengan mboten lah kok malah panjenengan menika marah-marahi karo para dewa-dewa. Supaya mencla-mencle gunemane esuk dhele sore tempe menika dados pundi? Inggih Kakang, mboten inggih. Mriki dadi pun rembak ora mung inggih inggih. Mriki perkara jagat lho Di, perkara jagat. Panjenengan nglabuhi dhateng putra panjenengan Dewasrani.
ning para dewa niki pun padha mireng sedaya Hapsara Hapsari wis sami mireng. Nek Wayu Purbaningrat badhe panjenengan paring kendhang tepung Janaka. Terus malih tinggal. Lah menika mangke dadi rasanipun para Jawata. Dadi rasanipun para dewa, dadi rasanipun para Hapsari. Ya nek ming para dewa sing padha ngrasani nek nganti tekan jagat para titah padha prisa, apa ora tetel ka nalindran sampeyan? Apa ora rubuh kanalindraning dewa sampeyan? Halo nuwun sewu lho Di, menika kedah ngatos-atos. Inggih Kakang, mboten inggih. Panjenengan kedah wonten pangandikan ora mung inggih. Inggih. Nanging tumrap kula sareng kula pitang-pitang jebul tasih awret dewa srani Kakang. Waduh, waduh lah nika. Menawi sampun mboten saged dipun emotaken menika nggih sumangga, sumangga. Ning kula nuwun sewu. Kula nuwun sewu, ati kula gelo. Manah kula keduwung. Keduwung perkawis menapa? Keduwung perkawis pangandika paduka ing sampun paduka ngendikaken. Kula sampun remen bilih paduka menika tetepi jejeke ngadil lan bebener. Ning merga saka apa kali Betari Durga pekasan bener lan adil sampeyan mangsisihake. Tumindak sampeyan alisir saking anggrang-gring kautaman menika mboten prayogi. Mboten prayogi itu meraping Kakang nanging prayogi itu meraping kula. Dasaripun menapa kok prayogi itu meraping panjenengan? Mergi kula nuruti anak. Anak menika dituruti nek apik penjaluke. Ini nek ora apik penjaluke anak menika dikandani ora kok dituruti saben dina. Apa-apa dituruti. Menika mangke putra dadi wong uga ngumbang, ngunggahi umpakan tegese ming sumendhe marang panguasaning wong tuwa. Ora gelem budidaya, ora gelem bebodro. Bosane ora tau diwulang. Kon budidaya apa-apa mung dituruti, apa-apa dituruti. Wah, menika mangke bocah mung barang sumendhe marang panguasaning wong tuwa. Nek wong tuane wis ora ana, bocah menika mangke badhe ketayalan uripe, ora iso nglakoni urip nganggo sikile dhewe iki. Inggih. Inggih Kakang Trodo. Pun sampeyan kados pundi? Nek panjenengan di Prawi Banagara guru tetep maringaken Dewa Srani menika purbane ratin napa dening Kang Putra? Monggo, mboten napa-napa. Ning kula isin. Kula isin. Isine Bathara Narada, kula nuwun sewu, kadewatan kula konduraken. Lho. Kadewatan paduka konduraken kados pundi? Kula mboten jabat dados dewa. Kula wangsulaken. Dateng kula. Dateng panjenengan. Lajeng Kakang Trodo badhe gesang wonten ing pundi? Wonten ing jagat. Gunane apa kula urip ning kadewatan nek dewane sedo merosak tumindake? Gunane apa kula urip ning kayangan nek wong-wong kayangan wis padha minger keblate kaya sampeyan? Ora ana gunane. Luang campur titah ning Madyapada malah kepenak uripe. Nuwun sewu lho. Nuwun sewu mboten ateges kula menika ngina dhateng para Jawata mboten. Ning pambeganing dewa panjenengan sampun tanpa beda pambeking satuwana. Tinimbang urip ana ing kayangan campur para dewa ning pakartine kaya satuwana. Luang urip ana ing alas campur satuwana ning iso diatur uripe. Inggih Kakang, mboten inggih. Menawi ngaten Kakang sampun ikhlas nilar kula. Mboten ikhlas sebab napa? Nggo ngapa nunggoni ratu ning dewa sing bosok atine? Nggo ngapa kula tatakon? Amin perkara Betari Durga ing panjenengan terus malik tinggal. Sing marai kepencut napane to kula tatakon? Sing marai kepencut Durga niku napane? Nek biyen pancen iya. Betari Durga menika tasih wujudipun Betari Uma menika wah kayangan menika geger. Aja kok sampeyan kula niku nek ora ngrumangsani tuwae mbok. Ning gandeng sampeyan sampun ngayunaken Betari Uma inggih kula temo ngalah. Ning saniki kula aturi menggalih lho Di. Mumpung tasih padhang rembulane mumpung tasih jembar kalangane. Monggo to. Kula aturi ndandosi dhateng pangandika paduka. Sampun ngantos cetel kanal kadewatan paduka namung awit saking keseluruh tumindak ing klintu lho Di. Menawi Kakang Trodo sak mangke ngaten kemawon. Badhe ngiklasaken kadewatan sumangga kula tampi kadewatan paduka Kakang Trodo. Menika sampun kula tetepaken bilih kula badhe marengaken wahyu menika dhateng pun Dewa Srani. Menawi Kakang Trodo mboten cocok, menawi Kakang Trodo mboten matuk, kenging Kakang Trodo lereh kadewatan kula aturi nilararken kayangan Suralaya Kakang. Dayang Pak Pak Pong Pak Pak Pong Bu bolong kali cedhe sapa sing gawe nangka bosok dikopiok kari betone
Aduh, lah kok dadi ngaten to, Di? Menjenengan mriku lah kok dadi pilot karo Betari Durga. Ngantos panjenengan ngiklasaken Betara Trada mandhap wonten ing Janaluka. Inggih, inggih, mboten napa-napa, mboten napa-napa. Pun kula antepi tinimbangane kula dadi dewa. Dewa sing sasar susur tumindake. Luwung kula dadi titah wonten ing alam padang. Kula aturi nampi kadewatripun Betara Trada, kula nyuwun pamit mandhap wonten ing Janaluka. Kakang, mbok inggih kula aturi menggalih, sampun mboten saged dipun menggalih. Mereka sampun kula tetepaken. Menawi kakang Trada mapan wonten ing jagat badhe mapan wonten ing pundi? Elo, perumahan pirang-pirang kok angelan. Rumangsane anggepe apa Betara Trada iki ra iso kontrak apa piye? Kula menika gadah harta, kula menika duwe kekuatan. Ha kok panjenengan ngembe kare kula? Panjenengan ngilani karo Betara Trada. Arep mapan endi? Sedulur kula oke lho, Di. Sedulur kula pirang-pirang. Mula sampun ngantos panjenengan menika ngawatiraken dhateng pun Betara Trada. Nah itu lo mengatakan sampun mboten sakitipun kundeli. Gina ini pun kenapa menjelang kundeli datang kulo? Wong penjelangan yang kerasakan datang kulo. Mang penak ke le sampean nuruti karepe Betari Durga. Nene ono abang biuning kayiwangan, ono legre geting kayangan, sampean ampun sambat kali Betara Trada. Pak Arti sampean ajeng kulo sebar-sebar ke teng donya. Durga, kula wonten maring dawuh. Merga saka nggonku tresna kelawan kita lan tresna ulun kelawan Atmaja ulun Dewasrani. Nganti ulun Mentala pisah kelawan Kakang Narada. Batobat tobat sampun dipun penggalih. Pancen wong tuwa menika gunemane kadhae kaya sok suci-suci dhewe. Pancen wong tuwa menika adanipun nuwun sewu gunemanipun kaya wong sing resik-resik dhewe. Batobat tobat. Nuwun sewu lho, kulun kayangan menika mboten wonten Betara Trada, menika janjanipun mboten menapa-menapa, tasih mlampah. Iya, Durga, inggih. Waton panjenengan menika tasih sumanding kalian pun Betari Durga, panjenengan tartemtu ayem sugengipun wonten ing kayiwangan. Iya, pancen mengkono. Inggih, kula menika laladi menapa-menapa saged. Kula menika laladi menapa-menapa saged. Tur dasaripun menamung kecalan kami tuwa kemawon nuwun sewu lho, kula menika ya pinter, kula menika ya iso awas. Kula menika ya ngertos dhateng mbamu sing para titah dados menawi kecalan Betara Trada menika sampun mboten wonten menapa-menapanipun. Menapi panjenengan tasih sumanding kalih Betari Durga? Iya, Durga. Inggih. Betara Trada iso mijeti kula ya saged mijeti. Kula saged lados kalih panjenengan, panjenengan badhe mbetaken unjukan, kula ladosi panjenengan badhe siram batu-batu. Kula ingkang ngandhuki. Iya, Durga. Inggih, panjenengan kula ajeng ngendikanipun groyok kados mekaten. Ulun dadi kelingan duk nalika padha karo sih. Nalika kita isih wujud Batari Uma. Batobat. Nah, kula rumiyin kan sakmenika menika mboten wonten bentenipun nggih. Sakmenika kula menika radi lemu. Iya. Nanging lemu kula menika kenceng lho, Bu Kulun. Iya. Iya, Betari Durga, inggih, mboten glombrot. Iya. Kula sampun kuwatos, kula menika tasih saged njagi dhateng badan kula. Iya, Batari Durga. Ing salajengipun ngados pundi? Nanging ulun jaluk kelawan jeneng kita. Panjenengan kula maring dawuh menapa? Supaya aja nganti kawistara lamun ulun kuwi ban cindhe ban siladan kelawan Maja ulun. Ndak jaluk Dewa Srani nglakonana tapa. Tapa ingkang tan prabeda dilakoni dening Arjuna. Ya kuwi tapa ngambang ana ing tengahing samudra.
ngaten Pukulun? Iya. Nanging menapa inggih saged? Nuwun sewu lho Pukulun mboten ateges ngasoraken dhateng putra Waduka. Kasektenipun dewa srani menika mboten sak timbang, mboten sak bobot kalihipun Arjuna. Menawi Janaka saged apa mangambang wonten tengahing samudra, nanging menapa inggih putra Paduka dewa srani saged nglampahi semedi kados ingkang dipun lampahi dening Arjuna Pukulun. Tertentu piyambakipun badhe kerem wonten tengahing samudra. Menika ingkang ngwatosaken dhateng manah kula Pukulun, kita aja kuwatir. Kita bakal ulun paringi ngampil titian ulun Lembuandini. Lembuandini mengko dititi dening dewa srani lan supaya nglakoni tapa ngambang ning tengahing samudra. Kanthi cara mengkono dewa srani ora bakal kerem menung jroning samudra. Batopat. Menapa menika saestu? Ya, Durga ulun paringi ngampil. Ngestaken dawuh Pukulun, ngestaken dawuh. Prane mangan anung bari coto mbak lumemba mbak lumemba lamun mambeng lerumba ing sakoro hangro hong permoni kula wonten maring adawu Lembuandini dawono supaya dititi dening dewa srani. Kanthi cara mengkono dewa srani ora bakal kerem jroning samudra. Ngestaken dawuh Pukulun. Sawise dewa srani tapa ngamang-ambang sarta mengko weruh Janaka nggone tapa ngambang uga ana ing lengkeing Gunung Himawat wujuding samudra anakan. Supaya aja nganti Janaka nampa wahyu purbaningrat ulun dawuh kelawan kita, kita dawuh kelawan pujo ulun dewa srani. Kinen gawe patine Janaka. Batobat. Menika saya angel dipun gayuh Pukulun jer Janaka menika kenging lara luputing pati. Janaka menika sanget kekathahan anggenipun gadhahi aji jaya kawijayan mila. Sinten ing kebathe ngrenah dhateng pejahipun Janaka menika luput senjata tawa, tegesipun boten saged kasembadan. Mila babar pisan kula nyuwun senjata saking Maduka Hyang Pikulun supados dados sarana pejahipun Arjuna Pukulun. Ing tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya wingasepi oh ya to jen pancen kaya mengkono kita isih kurang sarta isih kita isih nyuwun malih marang panjenengan ulun boya bakal anduwo kalawan kekarepan kita tertentu bakal ulun paringi yen to pancen Janaka angel dipateni ulun bakal mimba wujuding jemparing ingkang digdaya paringno marang atmaja kita dewa srani dadi sarana patine Arjuna. Sawise kita nampa jemparing kedadanan saka ulun sartane kita mboyong Lembuandini kebat mudunane ing jagat dewa srani dawana supaya tapa mangambang ing tengahing samudra ngestaken dawuh Paduka Hyang Adi Pukulun. Thank you.
sampun ingkang tanpa pepindhan pukulan dening Maduka sampun ketinggalaken tresna Maduka kalian putra Maduka pun dewa srani. Ngantos Maduka ngicalaken wujud dewa, wujud jemparing kados pekaten. Nyuwun pangapunten nyuwun amit pasang kaliman tabet sampun ngantos panjenengan pasang tulak sare. Jemparing kula beto mandhap wonten ing Janaluka sareng kanipun Lembu Andini. Dados sarana anggenipun anak kula alam patapa saha damel pejahing pun Janaka pukulun. Dewa yen nuntuna wong aprang kasangsaran wong aprang ing kasangsaran merkencang waruda yang pak pong Buk bolong kali jodhe sapa sing gawe. Lah kok dadi kaya ngene kanane Suralaya. Ing sengawet tentrem ora ana apa-apa bareng rasane Bathari Durga. Wah. Hae sing ta-entah dewaning panggoda pangrencana. Barang sing apik dadi ala, sing tentrem dadi rusak, sing rukun dadi congkrah yen ketekan Bathari Durga. Hah, buktine Adi Pramesti Bathara Guru wae. Dewaning para dewa ora kuwawa nampa marang pacoban. Ora kuwawa marang panggodaning Bathari Durga. Tobat. Lah kok jebul bener ngendikaning para sepo, ngendikaning para kaki-kaki nadyan wujuding titah. Jebul godaning kuwi ana telu perkara godha jagat sing abot kuwi siji, bondo loro, derajat telu wanita. Alah. Nah wis ketekan kuwi ora kuat imane lho bakal minggok dalan. Kokean bondo wekasanake sing padha malik paningale, kedhuwuren derajat pangkat monggo ora kuat nampa derajat pangkat adat saben. Sok malek paningale sing angka telu ya anggere kegodha wanita monggo imane ora jejeg upama imane jejeg ya simen sing ora jejeg ae dadi ora karo-karuan ae wis sajan wis hei gugu karepe dhewe tenan ulun ki arep tuwa-tuwa kaya ya tau kapusan wah mula di Pramesti Bathara Guru ki tak kandhani aja nganti kapusan kaya panjenengan ulun. Lah kok jebul angel tentang sing jeneng wong wedok iki nek ayu iki dienggo godha karo wong lanang iki arep tetek imane ya. Ana sing nyebutake godha sing paling abot iki gebyaring pentis kuning. Ku ya abot tenan. Lah di Pramesti Bathara Guru minggok dalan. Gunane apa Bathara Guru ado manjing ana ing kayangan. Ndak nganti klepetan dedusan ibarate ora mangan nangkane nanging gabol pulute. Tamudun ana ing jagat Pandhawa, adimu eneng apa-apa lho Pandhawa. Hey!
Gusti kula ingkang sinuwun ing nuswa kambono Gusti Dewa Srani kepareng kula cemadong dawuh. Iki Gusti nadyan kula ingkang dipun cemadong dawuh, ingkang dipun tumenggungan. Sinuwun kula cemadong dawuh, diwaji kula cemadong dawuh. Wadyabala saka negara ing Nusarukmi, nggih wonten timbalane ngadhawu. Wektu dina iki bakal klakon penjangkaku. Nggonku minangka dadi lalanging jagat lan curing bawana. Mongko dewa bakal matedhake kanugrahan kang aran Wahyu Purbaning Rat Sumurupa. Yen to sejatine ingsun kuwi atmajaning Sang Hyang Bathara Guru. Ibuku Kanjeng Ibu Pandya Bathari Durga, mula aku wis nyuwun tulung kawan Kanjeng Ibu supaya matur ngersani Kanjeng Rama Pukulun Bathara Guru. Supaya maringake Wahyu Purbaning Rat marang Dewa Srani. Yen to klakon panjangkaku nggonku dunungan Wahyu. Tan wurunga jagat iki ora ana wong lanang iki kembari marang panguwasane Ngalindra ing Nusarukmi. Mekaten. Gusti, ya pancen mengkono. Mula Kang Sangka kuwi dina samengko mung kari ngrantu marang rawuhe Kanjeng Ibu. Yen Kanjeng Ibu wis rawuh ana ngarep aku lan bisa ngaturake apa sida lan orane aku nampa wahyu. Yen pancen sida keduga kedunungan wahyu, aja wedi kangelan. Kabeh para wadyabala ndak kaparangake suka-suka mangun sukaning manah. Seneng-seneng ropian-ropian ring perlu aja nganti ngetung entek ing brana picis. Sak seneng-senenge para wadyabala, maharga nggonku bakal entuk kanugrahan. Oh, enun inggih. Ngestaken dawuh. Naitula mekaten menawi sampun paduka dawagen kula badhe kula candhi nggo jimat. Gusti kula ingkang sinuhun Prabu Dewa Srani. Ing rekat lambang rata tanpa antara prateng sukuning arga ramkang tumingal ong ramkang tumingal deng-deng saingga praja ong dadak sakoleng mangke praptaning Sang Pandya Bathari Durga. Nalika semanten anganti Lembu Andri mbah pusaka saking ngadhewatan kagat nenggih Sang Dewa Srani wau. Kahang kro sesumbar lindo bumi kunjeng ku malu dukun tor ketup ngong lumembak penyukang ku mambang ing. Aduh Kanjeng Ibu kemarin lo ngaturakan sembah sumung keping mabek ini pun ingkang putra pun Dewa Srani. Atobat-atobat tak tompo Dewa Srani. Kaslak noto leng raus, daya-daya kula ngamuningani kados pun nyanggen maduka sowan Kanjeng Rama Pukulun. Ibu, kula nyuwun keterangan ingkang gumathok. Menapa Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Pramesti Bathara Guru ngudane niku menawi dados panjangkanipun ingkang putra pun Dewa Srani. Dewa Srani anakku lanang cah bagus. Seneng-seneng no pikirmu yongger bungah-bungah no rasamu. Waktu dina iki marata gage sawangan aku kinantenan Lembu Andini sartane pusaka kadewatan iki bakal ndak paringake marang kowe lan ngruhanamu Dewa Srani. Wong atuamu ya kuwi Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pramesti Bathara Manikmaya sayekti bakal maringake Wahyu Purbaning Rat marang sira kula Dewa Srani nggih cah bagus. Aduh ngaturaken panuwun tanpa pepindhah.
menawi ngaten tertela badhe kacembadan panjangkanipun ingkang putra pun Dewasrani. Nanging aja seneng-seneng dhisik ya Dewasrani. Mbahmu bakal entuk wayu iki mengko kudu nganggo pitukon, pitumbasipun menapa? Supaya aja nganti kawis tara yen tawa ngatamu Bathara Guru kuwi ngudanane marang karepane anak. Kowe supaya nglakoni tapa Brata. Brata mangambang kaya ingkang dilakoni dening si Janaka. Lan sawise mengko kowe tapa ngambang ana ing tengahing samudra kanthi nitih Lembu Andini. Awat-awatane ingkang kanthi permati ya Dewasrani. Yen wis katon wujude Janaka nggone tapa ngambang ana ing tengahing samudra caketana. Sawise mbok caketi pusaka nyendak paringake marang kowe lepasno supaya Janaka tekaning mati. Yen Janaka mati ora ana ingkang bakal ridu nggone bakal entuk wayu purbaning Rati Wasrani. Ing titiprane manganak anong paricata Mbak Lumembak lamun mambeng lerumbak ing samudra angro. Bung menawi kula mekaten Ibu tumuntun sampeyan kula aturi maringaken pusaka saha kula badhe nganti Lembu Andini prapta wonten ing telenging samudra ing putra nedya nglampahi tapa mangambang wonten ing samudra sertiti ngati-ati duga-duga digawa aja ilang kaprayitanmu ya Dewasrani. Pusaka jembaring taman ana Lembu Andini kanthi manjing telenging samudra. Lho niki ngestaken dawuh nyuwun pamit Ibu sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Bala tunggul maloya wonten timbangane ngadawuh Pandya Bedhari wonten dawuh Pandya Bedhari wonten dawuh aja dikangelan bantunen bendaramu supaya entuk kasembadan wujuding wahyu probaning rat nggih kanthi sarana kowe jejaga ning tepi swiringing utawa ing gisiking samudra papan manggone tapa bendaramu Dewasrani. Sapa wae ingkang bakal nyaketi telenging samudra aja mbok keparangake mundhak ngganggu gawe kasutapane anakku Dewasrani. Nun ngestaken dawuh Pandya Bathari. Lajeng pangatipun Prawadya Bala benjang menapa? Ora ketang sambung apa racara ingkang tumle wadha mangkat dina iki. Aja dikangelan Wadya Bala buta pateng prancas sapanakare pisan dibudhalake. Aja ana ingkang cicir ya Wadya Bala. Nggih, nyuwun pamit madhal pasiran. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik kowe Wadya Bala tunggul maloya. Oh,
Dampiak lakune ngenerono ing segara anakan ing kenari topo pepundenku Sang Nata Prabu Dewa Srani ana perjurit ingkang jaga ana ing gising samudra yen pancen kowe gelem ngaku slamet uripmu ora ngaku pateni dina iki lulu kasar ucapmu babamu takon karo aku tumenggung menak kedali seta tumenggung menak kedali seta dasar purnyata pangkatku tuh menggung. Kowe sapa? Takon karo aku. Senopati Ndwarawati Raden Setyaki. Wedian Senopati lho. Iya. Setyaki Wresniwira. Apa kuwi? Jenengku uga. Kowe lah. Loro jenengmu. Tambak Yuda. Telu. Bima Kunting. Wah, papat jenenge pamer. Ayo kowe semingkir apa ora? Lima jenenge. Seminggir apa ora? Wela 6. Tumenggung bosok kupinge. Waduh. Jeneng kok bosok. Sing bosok kowe kuwi. Kowe sik oh aku to? Ya. Seminggir apa ora? Seminggir piye? Kowe seminggir saka gising samudra. Ora gelem seminggir tak babati gamanmu tak gulungi genderamu. Yen ngono kowe cetha yen to arep bakal gawe Wisuna sarta bakal ganggu gawe pepundenku Sang Prabu Dewa Srani ngene tapa ning telenging gising samudra. Ora tedeng kaling-kaling. Ose gelem seminggir apa ora? Ora gelem seminggir aja kelakon dosa ana tumenggung bali mung kariyaran. Waduh. Kemewat ucapmu gegem jimat kaya wani ndelat wesi abang. Wani harau sing nawedeni abamu. Tebuak dadamu tinjung akhirat nyawamu. Gleto ndasmu randha bojomu selawase urip keparat. Oh!
dasmu edan. Tumbak jebol dadamu. Satrio murup sakti bok dadane Gatotkaca, Gatotkaca. Sapa kowe Baron Skeber? Ayo jebol dadamu. Ora wajo mati trek. Wah. Wah. Mutar kowe. Jangan kaget tau. Sopo, Anto Seno. Kowe sopo? Tumenggung Sumbang Surajigjo. Ayo, kaya apa aku sing tekani pati? Ayo, ungano dadamu. Mudar. Gom lebu bumi tak pendem sisan. Sengoro iso urip. Mingkari nuncepi pring tulisi Kiai Sumbang Surajigjo. Wafat dina iki. Kang aja mundur, Kang. Prajurit tunggul malih yo pirang-pirang diadepi, Kang. Ya, mak nyulek, mak.
Omong apa kowe? Prajurit omongane ora cetha. Ya Pak, kon piye? Kon piye apa? Nenemu ya. Apa kuwi? Nenemu. Maksude? Wahnya. Nak ketemu. Nak nyamun nak nyamun. Anu nya aku sapa jenengmu tak nyenengi numenggung panjenengan menyu. Apa? Numengon anane atine yo. Ora dong, ora nang mundur. Mundur, ora nang mundur, ora bakal mundur. Ora nang ngomong aku ora mundur nang mbi. Ora nang ngomong aku ora mundur nang mbi. Omong sing cetha. Omong aku ngene iki cetha banget. Nah. Ora nyana. Tulis. Jenengmu sapa? Nyak Setyaki. Nyenengi. Iya. Nyak ngene. Apa? Nyak ngene. Apane? Amane nengulmu mlanyane. Nyak ngene. Ora dong. Nulen. Saka ngendi? Nyak Dwarawati. Ini mana nih anjing? Ini mana nih menurut saya panjang kok? Apa? Ah? Tulis. Nulis. Nah. Kowe sing ngundur ke kancaku. Yo, dasar menurut lo. Nah. Mintanya aku nih undur-undurnya nih. Apa nih? Ada. Tulis. Nulis dawa banget. Ditulis dawa banget. Aburendek. Piye? Aburendek. Kaburendek. Nyanyan. Ya. Apa nyanyan mati? Kowe apa aku sing tekani mati? Iya. Yen mestine kowe. Durung nanan. Apa? Durung nanan. Apa? Durung nanan. Sing cetha cangkeme dipenerke. Sing cetha. Durung aruan. Lah kuwi cetha. Mulane omong rasa cepet-cepet ndak kami sosolen. Jenengmu sapa? Aku Dodo. Aku nek omong namanya oke, nek oke. Amin dodolan. Iya. Apa? Amin dodolan. Apa? Amin dodolan. Kami sosolon. Amin dodolan. Jenengmu sapa? Dodo. Ayo, kowe ngejak apa? Perang. Perang. Nyatan menyana. Nih, anak-anak ngene embat nyet tenane me. Apa? Dipantangan kok tinjo gak enak jamam. Dipandanganku tinjo gak ngerat jamamu. Akhirat. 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 Ya. Tinjo gak ngerat jamamu. Tinjo gak ngerat nyawamu. Nyawamu. Tutup nyawamu. Nyawamu. Sing dadi nyatane. Ya, wis dadi to? Wis. Nanti nyumpuk. Dengkulmu mlocot. Nangat-nangat daratan nangat iki tumat nyakit. Apa? Tangan nengen nyaratan nyanyian. Tangan iki tumat nyakit. Sing dadi nyatane nyemlok nanam. Nyemlok. Nyemplak ora nyemplak semplak nyo coba den mati tenan etan nak mo buri wae piye nyo etan nak mo nggon sirah etan nak mo aku ingin bilang kemana malah den tangani aneu kon balas malah den
Nek mati? Mati di nyoki lengau lip meneh. Nah, nanya. Mati dari aku. Mati nyaman dengan hati-hati yuk. Cah ndase. Perjurit kaya ngono kok dingu. Gregah nangi meneh. Nah, ngenel ya Pak. Nah, nak abuti, nak abuti. Aku itu mati, nanti mundur tak abuti. Lenok mangin tak mati. Mangit tadi kedeng. Wah, ini sopo. Nah, kan, emang kenal nanya apa nih? Apa nih? Wah, piye? Piye apa? Raden Werkudara. Raden Werkudara. Yang dia kakak pindah jatuh dek berarti nyatanya. Yo, yo, mungkin mau. Munda mau. Wow, joko ki ana omong. Ayo kaki. Aku kalano. Ye? Aku kalano. Tabok tenan ora runtul nyat tunang banjen jemna jayai. Edan mentul. Ayo kaki. Nyana anone ra. Nyana mentul manan nyana. Edan. Wah, ayo kaki. Kalahno aku. Ninang pemalang, ayo. Malang tenan ayo. Cah ndasmu. Angin meneh. Tak amusi dia malangnya. Werkudara kok perang kok kalah iki. Ora perkara kalah. Ndo mungso cangkeme elek. Cangkeme elek piye? Omongan ra cetha. Gaweane ngapusi. Hak tendang ketoke mati, tangi meneh. Aku diantem saka mburi, meh krungkep isin aku. Werkudara kok kalah? Ora kalah. Ming wegah golek mungso ya sing digdaya ora saimbang. Ora sak traju. Mung suwe kaya ngopo? Maju nek arep dajal. Iblis anak. Mundur kewat dia wis kono-kono ngamar aja. Nata Mantura Prabu para dewa sare ngati. Sopo iki? Sopo iki? Mana unit tanggal tunggal nanya ya, amak nyamratan banyak mana. Wiki saya nggak ada gambar ku terus lagi. Produksi saya canggih melek bisa saya. Nanti mana nyata nama kowe? Hmm? Nama kowe? Salome bi? Nama kowe? Nama kowe? Oh, sopo kowe? Takon baru aku. Noto Mandura Prabu boleh diwani pituasi jelo tulanom korosono. Noto Mandura Prabu Noto Mandura Prabu Baladewa aku makmum anak ini dasar poro nyoto. Ayo mundur mundur orang mana ke dalam nganggup Baladewa belum ngamar tuh ngorin nyaketi sekor anakan ucokan soko musuhmu Baladewa leh mana aku mati ya dikenal aku mati ya
ngerti ana sama-sama. Nyentumuk katok janani bumi gijing nyamut rak totoi nyain tono mun raten udiro piye? Muni piye kowe? Muni piye? Anu muni mak tut. Menungso ra tatanan. Kowe nantang Baladewa iya. Kowe nantang Baladewa. Ora jeneng nantang mungsuh ketemu mungsuh. Iblis lanat. Wani karo nata mantra ora Baladewa. Jereh nyawang glaring jagat lima bulan. Pengen tinjung akhirat nyawamu ya. Pengen tinjung akhirat nyawamu. Ayo aja kowe amut. Dengeng aku kowe. Innalillahi wa inna ilaihi. Mudar kowe ndeng bindeng. Wah kaya gleleng-gleleng. Jaketi templek ya apa-apa. Nek jungkatan gleleng nganggo kaos tangan udut ming jaluk terus. Ya arto ndelke iki ya apa ndeng. Diajar bolos dewa modar kowe. Aduh. Suman, selamat. Jenengin duwe pari atau kata-kata kok suman, selamat. Ampun, kowe mongso sapa? Prabu Baladewa, Mbah. Prabu Baladewa. Nggih. Senjake munyo kula bludreg mundur. Kok senjake bludreg? Gagas omongan kula ora jelas. Senjake bumet nilai kok mundur. Raden bareng Kuntara mundur. Kula krumanta menang. Ketemu Ale Baladewa. Iki wong menungso cangkeme rusak. Kula yo matur. Heeh. Ayo, Baladewa sing ngono mati dening aku piye? Sing muni ngono sama Baladewa. Ngetak kula muni piye? Muni piye kowe? Aku ya muni, kula muni matut ngenten. Kowe senengane sembrono karo Prabu Baladewa kok dijak gocek. Sembrono kowe tak andane. Dening andane mani meneng ae. Iye mengane wayu. Nyeng. Oh, dan. Bali. Ha. Bali. Ora banyak dugang iraimu. Ya lho iki mbah iki kon muleh kok ngeyel. Eh muleh, iki tenan iki karo satpame muleh. Kowe tuwekan Bali ora? Ora muni ngambaten tumut napa-napa Bali ora? Ulana ora bali keceki motor kene iki aja mbok candhel Kresna. Warsikane gising samudra. Kakang Prabu. Ingkang migati sampun ngantos damel risak para wadyabala tunggul malaya. Nanging sakmenika sawetawis wadyabala saking tunggul malaya sampun kesah. Yo. Sampun katon margi ing ngajeng wonten ing samudra. Yo. Werkudara. Nggih. Anak-anakmu kon ngubengi segara. Gandeng segara iki mung wujud ing segara anakan ora adoh puruke, Yayi. Yo. Sopo singing meruh di Mas Arjuna aja nganti diganggu gawe. Dimen ditutukake nggone nglakoni topo, mung dijaga wae Werkudara. Ngestoke dawuh Kakang Prabu. Nggih. Werkudara tindakipun mangilen kulawan panjenengan mangetan supados madosi wonten pundi dunipun kadang kula panengah. Yo, Kresna Ayu tak dereake. Monggo Kakang Prabu yo.
Ya tuku tangane kuwi. Lho. Tangane arep dituku tenan. Ayo terus ya. Gong, leren gong. Kiyaine teko. Macan po? Udu. Kiyaine. Uli. Ngapae kowe? Nyanyi cara irian. Ora. Lereno. Nek nganti kowe ditendhiang utawa diantil, aku ora tanggung lho. Mengo. Kon mengo? Heeh. Ora usah banter-banter le mengo. Coba, kowe mbiyen dek sekolah dilatih baris to, Gong? Ayo dilatih pramuka. Oh, pramuka. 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 Heeh. Coba nek tak latih. Siap gak? Cang depan. Krak. Tegap. Krak. Istirahat. Krak. Lho. Istirahat ki tangane nang mburi. Oh iya ding lali aku tak kira nek kon sare. Ora kok. Istirahat. Krak. Tegap. Krak. Balik kanan. Krak. Mutar ora we. Mundur. 21.000 langkah. Krak. Ming arep mlayu we mundur 21.000 langkah. Katene adoh banget ora. Eh. Pripun, Mbak? Kon rene ya. Dundang bapak kalau. Hah? Dundang bapak. Aku ora melu aku arep bali aku. Ayo melu arep bali piye to iki rombongan grup e. Arep bali dengkul mulu acat. Aku mesti dikeplak engko. Ha dikeplak wong kurang ajar kon leren omong ini. Sampun. Wong tuwa disiapke. Anak-anakane pancen do kurang ajian. Nggih, Pak. Nggih, dengkulmu mlocot. Kowe nak didhawuhi njaga ndaramu to. Ndara laku topo ngambang malah sak kepenake dhewe. Ora nang apa-apa piye? Welinge ndaramu ra. Semar, kowe tunggu ana ing gisik samudra, aku tak topo ngambang. Nek nang apa-apa, aku kandhanana. Lah kok malah do gubuk asmara dengkule atos. Petruk, Pak. Bagong, Pak. Mboten ning, Pak. Kula ora seneng gubuk asmara, Pak. Seneng kula uler kambang. Sinom parijodo. Jineman katok lurik, Pak. Klambi. Hah? Klambi. Klambi lurik. Ale, mari watuk, Pak. Kangen. Mari kangen, Pak. Kula mboten tau seneng sing gedhombengan, Pak. Ora perkara gedhombengan, ora perkara sing urusan. Iki kowe duwe tanggung jawab. Nggih. Nek nganti ndaramu ana apa-apa piye? Nek nganti ndaramu kesilep neng segara piye? Bapak, kula sampun siap baju pelampung, Pak. Baju pelampung nggo ngepruk ndasmu iki, Pak. Baju pelampung. Kowe aja mung do tengok-tengok nang kene. Ayo do ditutke kalu. Ndaramu saya adoh lek kemambang ning segara. Sing wigati tetep ketok, nek nganti ora ketok ora iso diawasi to, Le. Semarekaten Prayetna. Samurires eka balik. Titiyoni gondoyoni Trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti. Ing wangi mengko nek kersane bapak di caketi ndara langenipun tapa wonten ing samudra. Ayo aja nganti kaya bocah cilik to, Le. Semare koden Prayetna Semuriris. Oh.
bumi kuncing langit kelap-kelap katon lirkin sangking risang mawe kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur soyo nengah laku ning lembu antini gone ndak titi supaya aku etok-etok laku prihatin semedi topo mangambang ning samudra anakan suku ning arga imawat mongko saya kosoko kini tak waspadake saya katon citraning kakang Janoko gone laku topo ngambang ning tengahing samudra wanter ngendikane iki Wang Pikulun Pandhu Bathari Durgaya Kanjeng Ibu yen wis katon wujuding Raden Janoko aku kena nglepaske pusaka jemparing ingkang wigati dadi sarana patine Janoko Janoko mati langing jagat ana ing tangane Dewa Srani. Kuning lekas lukito linuting gitung kadung kader ngomong membangun manah rahayu enten apa den lah kok sampeyan kontal saking tengahing samudra dawah wonten gisi ing samudra Gus sampeyan iku satrio digdaya kenging nopo kalau tak nyuwun periksa ampun kendel mawon. Doro. Gus, loh. Lah kok dodo sampeyan tatu kaya ngoten iki mriku. Aduh. Eneng napa, Pak? Ya dadi kaya ngene iki eneng apa, Pak? Strength.
Woi, Pak. Ndaramu iki gawanan ning ngarepe Sinuwundarawati golek ana pit nggih. Ora pati nduga mana. Tatune ning dadane ndaramu. Lah kok wujuding kaya tatu gegaman. Tak tontone sapa sing tumindak ora prayoga, ha? Suwam yo ngambrengeng kati karunaning kaswase dosang kanto astrat maca leng-leng lalu mangulati toro iya lah kok persasat kaya wis tepung gelang kekalangan kok ora pinanggih lan kadangmu panengah wah apa yo mokal kedadeane yen to Bathara Nuradagara nggone paring pangandikan iwang pikulun kanika putra ora bakal goro nanging mbok menawa pun kakang lawan si Adingeng kurang permana ngupaya kelawan kadangmu panengah lho sapa kae mlayu-mlayu Bang mangaruna katinetrane nganggo rapo ang sabdaning kukila ring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca Petro nggih eneng apa Petro sekawis kula ale bapak ale Bagong nunggu ndoro anginipun lampah topo ngambang wonten ing seganten. Ndoro kontal saking tengahing segara Jawa wonten gisi ing samudra. Sampun kados mekaten kawontenanipun latri mirsani den dadanipun ndoro Janaka tatu gegaman. Lho. Kresna kakangku kena ngapa adiku lanang Janaka wah getihe tetes-tetes saka ndodo cetha yen kuwi tatu gegaman wah apa ora iso diuripke adiku Werkudara sabar sabar kusik to Janaka durung titi wanci tekaning mati
Mula mesti iso diuripke nganggo pusakaning kun Kakang Sekar Wijaya Kesuma. Gage Unggulana. Unggulana Janaka aku ora bakal betah nyawang Janaka wujud kaya ngono. Ya, dimastak unggulane Sekar Wijaya Kesuma. Arjuna wonten maring adawu. Siadilu sang runga saka kasatriyan dados ganeping kanugrahan nami Sasmita bine Jawata badhe matedhaken kanugrahan lananging jagat lan curing bawana. Kanthi lampah tapa ngambang wonten gisi ing samudra anakan sak ngandhaping gunung Himawat. Lah kok siadikuntal saka segara menapteng gisi ing samudra, mongko ana tatu ning dadamu. Apa si Adi ngerti sapa ing tumindak ora prayoga? Koko Prabu, kula mboten inget menapa-menapa. Inget kula sampun dumugi wonten ing papan mriki lan sampun paduka usadani. Anginipun ingkang rayi nandhang kados mekaten. Wila dalah Petro, Nun. Kowe ngerti sapa sing tumindak? Culika karo adiku Janaka, mboten. Lho kok sik to? Lah kowe iki ngopo? Kowe kira dikon tunggu to? Nggih. Kowe nganti ora ngerti? Lah kula mau lagi gubuk asmara. Kulo lagi tetembangan. Senengane kok ngunek-ngunek sampe naki dhewe ora. Kulo ora ngerti, bapak ya ora ngerti, gareng ya ora ngerti, bagong ya ora ngerti. Ngerti-ngerti Ndara Janaka kontal dawal teng ajengane bapak. Bapak terus bengok. Eh, iki eneng apa? Terus nyeluk kulo kali gareng. Eh, gareng Petruk. Dadane ndaramu kok tatu gegaman. Terus kulo beto mriki niki. Mboten pripun-pripun, mboten ajeng pripun-pripun. Kulo niku ora ngerti dodok slang perkara. Lah, lah kae bapakmu mlayu mrene kae nang opo kae? Semar, eh kulo. Piye Semar? Ah, panjen. Kula sing kurang permana. Bareng kula titi priksa, kula tiling-tilingke paningal kula. Enten sing ngembari tapa ngambang ndara kula Janaka mboten pangling Dewasrani. Ning kula kok gumun Dewasrani kok kekuatane meh padha ndara Janaka. Jebul sareng kula waspaosaken Dewasrani nitih Lembu Andini. Lho. Lembu Andini titiyaning sing wangi kulon. Bathara Guru nggih. Nggih Dewasrani niku mbok menawa sing nibani pusaka kalih ndara kula ndara Janaka. Sune iki nek omong ki nganggo alon-alon mir. Kae ndara Janaka nesu duka. Sampeyan muni Dewasrani sing dadi jalaran ndara Janaka kontal saka semudra. Brubut mlayu buanter banget. Piye kae urusanmu lho Semar. Nek kowe ora iso ngendhakke bendaramu kowe sing tak luputke. Eh Den, mangke riyen ampun kesusu Ndara. Susu Ndara mengke ndak mboten prayogi kurang ajar ngelimpe karo Janaka Dewasrani apa wis atos balunge wis sulet kulite konangan Janaka aja takon dosa tak kendarat mestakane mangkriyen niki nek mboten dicara mboten sae kedadosanipun kudu kepiye Kakang Semar. Sampean mang lepaske jemparing, ning sing mang lepaske jemparing ampung ngener Ndara Dewasrani. Sing mang jemparing Lembu Andini. Dewasrani niku nek ora nunggang Lembu Andini, ora iso kemambang teng segara. Lembu Andini iso ilang,
dewasane mesti kerem. Niku wis dadi hukuman ingkang sak murwat. Mati dening aku kowe Dewa Srani. Sampun kadenengan Kakang Janaka. Ketitik Lembu Adini dipun dawahi jemparing wangsul dhateng Suralaya. Kula sampun mboten nggadahi pengajeng-ajeng saged pikantuk kanugrahan. Kaya aja ngono ya, Nggir. Mula ta gage sawangen. Pusaka kuwi kedadean saka Iwang Pikulun Jagat Girinata. Janaka lepas ana pusaka kuwi yen lumrah Janaka bakal tekan ing pati meneh. Mati kowe Kakang Janaka. Gaping gati risang Nayantaka sumerep cumlorating jemparing lepas saking astanipun Sang Dewa Srani. Graita bilih menika ing ngrai Sang Manikmaya sigra cinandhak punang jemparing. Loh Pak, kok lucu jemparing kok tok cekel kaya ngejak melayu kaya arep uwal. Iki jemparing ampuh. Tak rada mundur ah. Iki nek ra tak degep ngene iki ndak obah wae. Kedadian saka apa, Pak? Aku ora ngerti. Ning iki kedadian mesti saka wong Digdaya Petro. Lah terus daramu Janaka jemparing iki tak bantinge daramu atur ana tindak mrene. Oh iya. Lah ra tenan to. Manik Maya. Inggih Kakang. Kowe kok mbantu karo anakmu. Mergi menika anak kula atmaja kula kena ning penjaluke anak ki tindingen petungen dhisik. Nek penjaluke kuwi becik apik turut ana, ning nek ora prayoga ora becik elekno. Kuwi wong tuwa sing apik. Wong tuwa sing iso mulang karo anak. Nek pendak-pendak anak duwe penjaluk ming tok. Ujo wae bakale ora bakal dadi anak sing apik. Nggih.
kejaba saka kuwi kowe wis mengeng karo dak. Jiwamu minangka dadi dewa. Hm? Kowe arep menehake wahyu purbanirat marang anakmu mergo kuwi turunmu. Kuwi jenenge kowe Bancinde Banciladan. Kena kowe menehake wahyu marang anakmu. Ning aku sing ora trima mergo daraku wis nuku kanthi tapa brata. Wenehna wahyu marang atmajamu ning dina iki kayangan kudu tata-tata nampa pengamuke Semar. Ning yen kowe iso maringake wahyu marang daraku, kabeh kluputamu tak apura ora tak aturke marang ngersaning Sang Hyang Padawenang ning kowe tak jaluk baliya dadi dewa sing apik ning kayangan. Nek ora iso dadi dewa sing apik, aku sing arep ngapikke kowe. Nggih, Kyai. Menawi telu mekaten monggo. Kula trimi nampi wahyu purbaningrat. Sumangga anggenipun badhe nampi anak kula inggih wayah kula pun Janaka. Ah, kaya ngapa men ditampa ndaramu, Nduru? Kakang Semar. Ha iya. Kowe iki mesti ngumbar wisa. Kowe iki mesti ngumbar awal tak angkara. Durga, Durga. Are ngopo kowe? Nyuwun wahyu bareng kabare kakendhang teng anak kula pun Dewasrani. Wahyu wis mapan anggane Ndara Janaka. Hm? Are mbok jaluk to? Ayo. Langka ana Semar. Kula mboten mantun. Nek ora wani bali. Kula nyuwun wahyu, ora eneng wahyu. Wahyu wis mapan anggane Ndara Janaka. Bali. Inggih. Ora bali. Ora bali. Ora bali. Ora bali. Inggih, inggih. Ora bali. Ayo. Ah! Kakek Sunan kok sarung kok disilake lho. Bali ora. Inggih, kula wangsul, wangsul. Kados pundi Kanjeng Ibu Bali sik ya ngger sesuk tak goleke wayu liyane purba ning rati sik akeh ngger. Arsa madangi jagat tuk munguk-munguk paneng sak pucaking wukir marbak bangsa mirat keneng soroting surya megolan gunung gunung Wahyu pun mandhap. Engkang rayi sampun pikantuk kanugrahan Ndara. Purnaning gati dalu menika mugi-mugi sedaya manggihya katentreman, manggihya kabagyan. Nampi barokah ing Hyang Mahanasa. Sak pengker kula mugi-mugi mriki pinaringana katentreman karukunan kabagyan, kebagas kewarasan lan karukunan semanten ugi kula kula nyuwun pamit sak rombongan.
wangsul dateng sudung kula piyambak-piyambak nering sambikala. Mboten mangke halangan setunggal menapa Ndara? Wah, iya. Suminten bakul tilo cekap semanten cerita kula dalu punika. Menawi wonten lepat kula sak kanca nyuwun mangapura nggih, Den. Ngungkung Kanjeng Negeri Sanata Ngamarta Arsa Medhar Pangandikan Dadya Kumangno Jling Pangandika Sanata Prabu Puntadewa ingkang dhetering kababaring lisan mareng diwangsa sembah niring mulun kapurba risang merbeng rat ing om
Srete non ning base waka maneka warna Teng Udyana Myang Pandra Sarwarama banyo kang so merat kenaring tejo sisiring tatit pung pung wimbo kekondom re mi ping maruto maruto mando paran mangambar ongas ong
ratone ratu utama. Pati pati linuwe pranayaka tyasrarjo pace om rande neta tane wong sak negara Nyuwang Agung muga ngayomana marang projeng amarta sak isinipun nun mangke bapa penemban sarawujeng ngandika bapa penembaning saka lima ingkang putra pun punta dewa ngaturaken pasegan ana krami kunjuk sandha pepada paduka bapa penemban Durna sesembahan kula bapa penembaning saka lima Suwala sila bertobo, suwal gimbel, sumarante, hawala. Kula nuni nggih. Sampun kula tampi asung pambaganipun anak Prabu Puntadewa dhateng ing bapa ing Saka Lima karya bombong raos sing manahipun ing bapa ing Saka Lima saha. Sawanipun ing bapa tansah mangya widodane sekala. Mboten manggala setunggal menapa namung keparenga ing bapa ngaturaken pudya pangastawanipun ing bapa. Konjuk ngerso paduka anak Prabu Punta ing Ngamarta nger anak Prabu Darma Kusuma sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang putra bapa Premban mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah wonten ing madyaning datulaya negari Ngamarta dinten sak mangke menika bapa Premban Durna oh inggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang bapa ing Saka Lima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika nger kawula nonton nger. Wah.
aku ngaturake basaku katuro. Durno guruku sarawuh mono ing negara Ngamarta. Durno bapakku. Orku darai. Yo. Oh iya ya ngger anak aneng ngane ndi to bocah mursik iso mikul dhuwur mendem jare karo wong tuwa ora kandhek ning pangucap nang kababaro dadi pakarti. Werku dara kowe mbagekke karo wong tuwa gawe gedhe ning ati ning wong tuwa ora liwat. Pengestunku tampan ana ya werku dara. Yo tak gegem dadiake jimat. Ora liwat prayogakno nggon mulungguh ana ing negara Ngamarta. Madaning datul ya negara Ngamarta Durna bapakku. Oh iya ya. Wes ora kurang kepenak praptaku ana ing negara Ngamarta dina samengko iki Bratasena. Bapak Premban. Nadyan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Bapak Premban, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Oh iya ya anakku nek kula sedewa tak tampa. Gawe gedene ngatine wong tuwa ora liwat pangestune wong tuwa Sukaliwa tampan ana ya pinten tangsen. Lho niki kula pun dinggo jimat paripe. Nok-nok kula pun dinggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Mugi warengo pinarak ing langkung sekeca bapa Premban. Oh iya wis ora kurang prayoga. Pratako ning datul ya negara Ngamarta dina samengko iki nggel nek kula sedewa. Saestu adamel kagiat sotaning manahipun ingkang putra Ngamarta bapa Premban. Sarawu paduka bapa ing Sukalima. Mongko sengkan-sengkan datanpa peboyan. Menawi alit utusan santri Sukalima atur nawala agengipun paduka bapa Premban utusan santri paring muni ngobileri kelenggan sak mangke kepareng badhe tedhak wonten ing Praja Ngamarta bapa Premban ingkang putra ing Ngamarta nedya nyawisaken rata kencana saha nyawisaken Hermawar kinaryo amiji yampian paduka bapa ing Sukalima kacina tandha bektinipun ingkang putra Darma Kusuma sak kadang kadean dhateng Premban Durna ing Sukalima bapa Premban. Matur nuwun, Nger, matur nuwun. Dene mekaten anggen paduka ngaturaken tandha tresna, tuwin darma bekti dhateng tiyang sepuh kados ing Bapa ing Sukalima. Namung semanten tata upacara ning kaprajan ing mekaten menika kala wau mboten satrepipun menika paduka pisungsungaken dhateng Bapa ing Sukalima. Menapa paduka mboten kemutan bilih stunipun Pandhawa menika tasih anak-anak kula piyambak, Pandhawa menika tasih siswa kula piyambak mila. Pangraosipun ingkang Bapa ing Sukalima pendak-pendak kula sowan dhateng negari Ngamarta menika tan prabeda kula menika wangsul wonten pertapan Sukalima. Pangraos kula Ngamarta menika tan prabeda kaliyan Sukalima, Sukalima tan prabeda kados dene negari Ngamarta. Ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Premban dene mekaten wiyosing pangandika maduka Bapa ing Sukalima. Angkarya bombong raos sing manahipun ingkang putra pun Puntadewa. Oh inggih, inggih. Ingkang salajengipun kepareng wambabaron ingkang sejati menggah menapa to wigatosipun dene paduka kepareng tedhak wonten ing Praja Ngamarta. Bapa Premban menawi kepareng kawedharing akathah tumunten kababarna nanging menawi wadi tumraping para kadang sentana. Miwah para Pandhawa sanesipun monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton. Pepanggian catur nitro kelawan ingkang putra ing Ngamarta pun Darma Kusuma bapa Premban. Oh matur sangat panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih. Akarya cumeblong raos sing manahipun ingkang bapa ing Sukalima dupi kula nampi timbalanipun paduka anak prabu ing mekaten menika kala wau. Lan mugi andadosna ing kawuningan ingkang sepisan sowanipun ingkang bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta menika tuwi dhateng kawidatanipun anak-anak kula para Pandhawa jernyatanipun. Nadan para Pandhawa samangke sampun mukti ngawi bawa Nyakrawanti wonten negari Ngamarta. Ewadene Pandhawa menika tasih kula rengkuh kados siswa kula piyambak. Mila mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika jejeripun tiyang sepuh. Tuwi dhateng kayuwananipun anak-anak kula ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Matur sembah sewu nuwun ingkang tanpa pepindhan. Bapa Premban awit saking pangestu maduka para Pandhawa tansah pinayunganing kawidadan. Niring sambikala anginipun sami mapan wonten ing Praja Ngamarta. Syukur syukur nggih. Syukur rinten pantaraning dalu mboten kendhat anggen kula nyuwun dhateng panguwasaning dat Kamur Wengdat supados paringa berkah dhateng anak-anak kula Pandhawa ing sami mapan wonten negari Ngamarta. Inggih Bapa Premban matur genging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Dene dungkap ing ngangka kalih. Mugi andadosna ing kawuningan. Sawanipun ingkang Bapa ing Sukalima menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Mboten pribadi kula piyambak. Nanging dapur dipun utus dening anak Prabu Duryudana.
dipunutus dening Koko Prabu Ngastina ninggih kasinggihan mekaten menapa wigatosipun bapa menemban menapa Koko Prabu Ngastina paring deduka dhateng para Pandhawa utawi Koko Prabu Ngastina badhe paring pidana dhateng para Pandhawa lajeng kalepatanipun Pandhawa mapan wonten ing pundi upamiya badhe paring bebingah dhateng para Pandhawa lelabetan menapa ing sampun katindakaken punta sakadang menika ngaten namung saderengipun ing Bapa ing Sukalima menika punjo atur menapa dipun parengaken radi majengaken kula ngabiyantar ngersa paduka anak Prabu Puntadewa supados sakmangke sampun ngantos duna dungkap anggen paduka badhe anampi dhateng aturipun ing Bapa ing Sukalima nggih kula semanggaaken Bapa Penemban purbawasa wonten asta paduka Bapa Penembaning Sukalima oh nggih nggih matur geng panuwun ingkang tanpa pepindhan nggih anak Prabu Puntadewa Handra ingkang wis witurum tasiring samirana mrih Sekar kadung kong ngas kandanyo Maweraras renaning griya dosaken tumaratap raos sing manahipun ingkang putra ing amarta pun Darma Kusuma dene mekaten wiyos sing pangandika maduka bapa Penemban mila ingkang saking menika sumangga bapa laturi paring dawuh menggah menapa ta ingkang dados wigatosipun dene Kanjeng Koko Prabu utusan kelawan bapa Penemban Durna supados tedhak wonten ing praja ngamarta oh sampun ngantos gadhahi raos kuwatir nggih estunipun mboten bab ingkang awrat namung ugi mboten perkawis ingkang sepele. Liripun kados pundi dene paduka paring dawuh mekaten. Ah, menika ngaten. Mugi andadosna ing kawuningan. Estunipun male-male menapa sampun wonten tigang candra ing lengganing kang dinten sak mangke menika. Negari Ngastina kados ketaman welaking Jawata. Negari Ngastina kados ketaman pegebluk. Monggo kathah para kawula ingkang sakit sonten ketiwasan, sonten sakit enjing kapraloya. Kekirangan sandang boga lan sak piturutipun sedaya tetuwan boten saged tuku lan ngrembaka sedaya pecah kasulayah mila boten aneh menawi negari Ngastina tumunten awis boga awis wastra andadosaken nungsang puyang sanggyaning para kawula nggudel bingung sami loro boga tuwin wastra dumataan boten dangu dawahipun sesakit ingkang tumawa wonten praja ing Amarta utawi negari Ngastina kathah para kawula ingjing sakit sonten ketiwasan sonten sakit enjing kapraloya kula piyambak ngawruhi nggih kula piyambak nekseni lumadosing pegeblok tumanduk wonten negari Ngastina oh mboten kanyana-nyana negari Ngastina ketaman kados mekaten menika tumuntun anak Prabu Duryudana ngrawuhaken para brahmana winasih sewa sugata supados anambak rengkaning praja parandering ngatindakaken gagar wigar tenantuk karya tumuli dangu ingkang bapa ing Sukalima ingkang bapa pinasran supados amberak memelak ing Jawa ing tumanduk wonten negari Ngastina
wanci anggara kasih ingkang bapa ing Sukalima tumuli manjing wonten ing sanggar pemelengan. Meminta dhateng panguwasaning Dat Kang Murwedat supados saged paring pepadhang tumraping negari Ngastina. Nalika semanten kula pikantuk sasmita saking dewa. Nembe udha kawis setengah hari. Anggenipun kula mangsa semedi dumadakan sampun karawuhan dewa. Sampun karawuhan Jawata. Nuni nggih. Namung emanipun dewa kala wau mboten ngetingalaken pasuryanipun namung suwanten ingkang dumeling wonten ing Karna. Kula tampi bilih dewa kala wau paring dawuh, Begawan Durna aja kuwatir Mas lan Sumelang kang dadi ati kita. Negara Ngastina bisa waluya nerima lodat temah jati, jati temah mulya. Yen to negara mau kudu ditumbali ya kuwi pusaka negara Ngamarta. Jawata ngaten menika anggenipun paring dawuh. Gusti Durna bapakku. Werkudara piye? Mestine yen dewa paring sasmita marang ditahi, mesti dewa mau nepungake dheweke iki dewa saka ngendi? Lan jenenge sapa? Mbawisike sapa? Adat lupiya sing wis kelakon kaya ngono. Kuwi nek adat lupiya sing wis lakon iki ora patiya kelakon kok Werkudara. Dadi dewa mau pancen ora ngetokke awake, ora ngetokke salirane, mergo tak sawang nalika aku entuk sasmita Durna jugar anggonmu tapa. Aku mengongi wae mengunengen, ewadene sepo sepi sepen suwung ora ana sapa-sapa. Tumuli aku tingkem netraku, tumuli dewa mau terus saking nggone paring pangandikan. Paring pangandikan piye? Negara Ngastina bisa waluya nirmala temah jati, jati temah mulya, yen to tinumbalan pusaka negara Ngamarta telu cacahe. Pusaka negara Ngamarta telu cacahe kuwi jenenge apa? Siji tumbak karo welang, loro payung tunggul naga, telu pustaka jamus kelima sada. Mangka kuwi pusaka negara Ngamarta. Lah, Ger, sawanipun ing bapa ing Sukalima wonten negari Ngamarta dinten sak mangke menika, wonten Sukalila ning penggalih paduka anak Prabu Ngamarta keparenga paring ampil wujuding pusaka tiga. Inggih menika tumbak karo welang, payung tunggul naga, pustaka jamus lan jimat kelima sada. Durna bapakku. Werkudara piye? Payung tunggul naga, tumbak karo welang kuwi pusaka sing ora nate pisah karo para Pandhawa. Ujaring para sepuh, ujaring para pinter padha nyebutake yen Pandhawa kelangan pusaka telu kuwi paribasane pepes bayu kang tapis. Pandhawa ora duwe kekuatan yen nganti pusaka telu kuwi engko mbok nggo tumbal ning negara Ngastina. Tegese pundhut Pandhawa bakal kelangan pusaka. Yen Pandhawa kelangan pusaka, wong sing ora seneng karo Pandhawa bakal gawe cintrakaning Pandhawa angel mijet poe ngranti suwe banyu sinarik. Monggo kowe paring dawuh yen pusaka telu mau mung ginarya tumbal ning negara Ngastina. Bener, bener. Sing jeneng dinggo tumbal kuwi dipendhem. Bener. Tegese pusaka ora bakal bali marang negara Ngamarta. Kusik Werkudara, nek le mendhem suwe iki iso ilang. Nek kowe le mendhem ing sametara sedhela wae dipendhem ana ing alun-alun negara Ngastina, mengenyan wis pegebluk kuwi mengko sirep-rep. Kawula tentrem tumuli didudah meneh. Sawise didudah, tumuli bakal tak aturake kondur marang negara Ngamarta. Wah. Kuwi tenan. Iya. Ora goro. Ora goro. Apa tau tate Begawan Durna goro karo kowe? Kowe tau tate njaluk ngelmu karo aku. Apa-apa tok waneh ta weneh karo kowe? Nadyan ngelmu sing rungsit lan rumpil nggone ngupaya, aku ora tau tate goro karo kowe. Kowe tau tak kon golek Banyu Suti Perwitasari, nyatane ya ketemu tenan. Apa kowe isih tidak karo ucape Begawan Durna? Kowe isih tidak karo pengedhekaning Begawan Durna? Ora perkara tidak. Ning iki perkara pusaka telu negara Ngamarta. Yen bab percaya aku percaya karo Durna bapakku. Nang yen to babakan pusaka dinggo tumbal mung bakal dipendhem. Kuwi aku sing rada tidak atiku nggonku bakal nyaosake pusaka marang Begawan Durna. Werkudara, nggih. Aku tak takon karo kowe, Ngastina kuwi nggone sapa? Nggone Kurupati kakangku. Kusik. Anak Prabu Duryudana kuwi rak ming dapur Ratu Wakil. Sing duweni negara Ngastina kuwi sapa? Sing duweni negara Ngastina kuwi para Pandhawa. Ya mung Pandhawa durung titi mangsa kalane iso lenggah dampar negara Ngastina. Mula yen to nganti Werkudara, anak Prabu Puntadewa apa dene kembar iki mau awel
bakal maringake pusaka marang Begawan Durna. Tegese kowe ikhlas, kowe seneng, kowe bunga. Yen kawula ngestina padha pating selebar ora karo-karuan mergo ketaman pegebluk. Oh, Kudara. Soane wong tuamu ning negara Ngamarta iki mung supaya kepengin nentremake negara Ngastina. Kowe ora nyawang dhewe kok, Ngger, kowe ora weruh dhewe. Yen kowe nyumurupi kahanan kawula negara Ngastina iki mau mesake banget. Akeh sing sore lara esuk tekaning pati. Kuwi wae nganggo lara. Ana sing ming tengok-tengok dumadakan mati ya ana. Wah, apa ya ngono? Loh, kowe diamongi ngayal. Kuwi luwih kejem tinimbang virus corona. Kuwi apa? Oh, aku dara nggon amu iki pancen. Ora ana iki. Mula sok maca warta, mula sok maca apa sing lagi ngumandang lan kondang ana ing para ngarsaning para kawula kuwi kudu tak gatekake. Yo. Monggo mantung karo mbarep kakangku. Tegese piye? Yen mbarep kakangku maringake, aku ya ming manut. Nah, yen mbarep kakangku ora maringake sing gedhe pangapuramu, aku ya ora bakal nyaosake wujude pustaka Jamus Jimat Lima Sada, tumbak karo welang yang lan payung Tunggul Naga. Nuwun sewu, Ngger, kepareng kula aturi paring dawuh. Samun ngantos kendelan kemawon kados mekaten menika, tumuli ingkang Bapak Ing Sukalima nyuwun keterangan ingkang gumathok. Pusaka menika badhe kaparingaken menapa mboten? Bapak penemban wonten dawuh, Ngger. Ewoh kaya raos sing manah kula. Krana pusaka menika kagunganipun Pandhawa gangsal mboten ingkang putra piyambak ingkang nganggadhui. Menika kagunganipun Puntadewa, Werkudara, Janaka tuwin kembar. Namung mugi andadosna ing kawuningan dinten sak mangke Pandhawa nembe gotang bapa menemban. Loh. Gotang dos pundi? Krana mindranipun kadang kula panengah inggih menika pun Yayi Arjuna. Ingkang sampun sawetawis candra nilar negari Ngamarta nilar kasatyan ing Madukara mongko mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun mboten wonten baban ingkang mengondho ingkang sumendhe banon kang tinumpuk. Bapa menemban sakmenika ngaten kemawon. Bapa menemban kula aturi anguk madosi wonten pundi lenggahipun kadang kula pun Nyayi Panengah mangke menawi Yayi Arjuna sampun pinanggih kula badhe nyaosaken pusaka tetiga. Lho. Janaka menika kesah? Inggih kasinggihan mekaten bapa menemban. Oh, lole. Ora pisan ora pindho Janaka iki mesti ninggal praja, ninggal kasatriyan. Monggo tanpa pamit. Wis dadi watake Janaka. Ning ora kaya sak gedhagan iki. Yen to Janaka gone lunga saka negara Ngamarta, etunge wis ana sak candra ketul kelungguhan iki. Monggo anggere lunga seminggu lunga. Sesasi eneng omah mengko telung sasi lunga meneh. Wah, mulo Durna bapakku. Gandeng kowe pendhita iso golek tamba tumraping negara Ngastina sing ketaman pegebluk. Mestine kowe uga bakal ngerti nang endi dununge Janaka. Werkudara? Iye. Nek kowe mau-mau matur kaya ngono Janaka wis ketemu wingi awan. Apa ya ngono? Lho, bapakmu Begawan Durna iki pendhita ingkang buntas kawruhe sithik paningale. Mula kowe yen takon karo Begawan Durna babakan Janaka menyang endi? Iki dadi syarat srana, nggonku bakal mboyong pusaka telu. Iki wis bener. Merga sadurunge aku munggah ana kedaton negara Ngamarta iki janjane aku wis mikir. Lho, Ngamarta kok kaya koncatan Yoni? Ngamarta kok kaya koncatan Kekuwung, kaya peteng dedet. Saka petunganku Ngamarta mesti lagi godhang tegese salah sijining para Pandhawa mesti lagi lunga saka negara Ngamarta. Lah, bener. Janaka lunga saka negara Ngamarta. Yen pancen ngono. Durna bapakku ngerti menyang endi durunge utawa lenggah adiku lanang Janaka. Oh, yen kowe takon karo aku kuwi wis pas. Wis cocok, wis memper. Yen pancen wis pas, wis memper, wis cocok. Durna bapakku paringa dawuh, Janaka mapan nang endi? Mengko aku sing bakal ngajak bali marang Projeng Amarta. Nah, nganti tekan dina iki aku urung ngerti Janaka menyang endi. Wah, aja wah, kowe aja pangling karo apa sing tak. Aku mesti sok kaya ngono kuwi to. Ming bebeda atimu, Werkudara. Sejatine aku ngerti. Janaka menyang endi? Janaka kuwi menyang jagat lor. Janaka menyang jagat lor. Heeh. Jagat lor kuwi opian.
Mengko yang kowe ana jagat lho ora ketemu Janaka, kowe ngidul. Engko nek ngidul ora ketemu Janaka, kowe ngulon. Nek ngulon ora ketemu Janaka, kowe ngetan. Nek ngetan lor kidul wetan ora ketemu Janaka, jagat iki diubengi. Mesti bakal ketemu Janaka. Wah. Kuwi wangsulane bocah cilik. Panjenengan kuwi isih cilik. Aja kaya ngono. Wangsulana. Yen perkara kudu nemokake Janaka, nuwun sewu, Ken. Kula nuwun sewu. Manah kula nembe kebak.